Blora Mustika Kota Adipura Sasanajaya Kertabumi Lumintu Negastowo Mugio saged ambabar haribowo Mugio pikantuk nugraning Gusti saketo kasaji wulan kasaliro amit amit pasang kalimat abit ilo ilo tinebena ing sengkala cinaketa ing tuang tulak sare atur pambagyo wilujeng nuwun para pamirsa kakung Sumawana Putri sugeng dalu sugeng kepanggihan kali warga ageng Sandi Wara Ketoprak Mustika Budaya pidalem saking dusun Tepuran Kecamatan Kutha Bluro Kabupaten Kitha Bluro ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika. Nuwun para sutresna. Sasampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong para seniwati. Seniwati kita saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya. Langsung kairing umpal gamelan Kiai Lokonoto lan pangeli ing Sumarawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit tingkatipun kula wentah panjenenganipun Adi Wasanto Widodo. Nuwun para sutresna ing dalu punika saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya sengadi badhe beber cariyos sejarah ing Kraton Singosari ing kepawi irairan Prabu Dandang Gendhis Lena. Sejarah ing Kraton Singosari ing mawi irairan Prabu Dandang Gendhis Lena. Nuwun para sutresna badhe ngaturaken paraga para kenging badhe angayahi jejiban ing dalu punika atekan angka sepindhah nggambaraken wonten ing Kraton Kediri Sang Prabu Dandang Gendhis badhe katindakaken panjenenganipun Bapak Suyata Patih Jayapati kaastranipun Adimas Kabul Budyana Pangeran Jaya Saba katindakaken panjenenganipun Raka Pasjamin Biksu Milata badhe katindakaken panjenenganipun Raka Pasubati Panji Kuning badhe katindakaken panjenenganipun Raka Pasukarsan atekan candhaipun nggambaraken wonten ing Kraton Singosari Sang Prabu Ken Narok badhe katindakaken panjenenganipun Bapak Bandung Ken Dedes katindakaken panjenenganipun Nyonya Murtini Ken Numang badhe katindakaken panjenenganipun Nyonya Ramiatun Pangeran Anusapati katindakaken panjenenganipun Raka Pasemit Pangeran Tohjaya katindakaken panjenenganipun Agus Aji Maisa Wong Ateleng badhe katindakaken panjenenganipun Raka Pasdanduri Dewi Anggraini badhe katindakaken panjenenganipun Nyonya Yesika atekan candhaipun nggambaraken wonten ing pertapan pauripan Prasanti badhe katindakaken panjenenganipun Nyonya Yayu ngancik wonten ing sak tengah-tengahing cariyos sejarah ing Kraton Singosari ing mawi irairan Prabu Dandang Gendhis Lena panjenengan sami badhe kalipur lawak-lawak kita saking keluarga ageng Ketoprak Mustika Budaya niki panjenenganipun Cak Buntung, Cak Jarot, Cak Kemot badhe keramekaken mban kita tomblok nuwun para sandiyaning para lenggah lan para pamirsa kakung Sumawana Putri dos putih mangke babaring cariyos ing dalu punika mbok menawi wonten klentah, klentu, tandang, tanduk saha wicara ingkang boten meranani penggalih panjenengan sami kula ingkang badhe nyuwunaken agunging samudra pangaksami sekali merdika tetep merdika sekali jaya mustika budaya mugia tetep anjayeng bawana nuwun kadwa nuwun
sawijining ratu kang mujo angkara. Akeh para biksu cilik dipiloro gedhe tungkang bali. Mula water dalu-dalu Rama Prabu Kenarok Batara Amruwa pungkakan paring pitulungan lawan para biksu kang mapan ana ing sepiro kepaling ati iki mung sawetara yen wis paripurna nggon ngayahi jejebahan mesti aku tumuli lan ketemu marang saya sing tak jenggaring kakang ujek rino pataran muga-muga bisa kasebat ciptaku sehat ya. Suminggang durga kalasu Sirah
Padha sira suming ira balyomring asal Prabu Dandang Gendis nggonmu manjing ning sanggar pamujan ngampah babahan awa sanga muspra sing tanpa teges kaya dene pupur kang ketawur ruwangke tembungku iki Prabu Dandang Gendis kowe salah sawijining ratu mongko tetebuhan ratu rat jagat tulodo kowe kudu dadi tuladhane wong sak negara ing kraton Kediri. Oh Prabu Dandang Gendis kowe dadi ratu kuwi dudu bumi ganjaran nanging bumi warisan nang tumindakmu kaya dening wong loro saudon telu sakurupan tan bedane kaya dene wong sudra sempali parak kowe kabar wis sumebar warta wis warata nggonmu jumeneng ratu seneng ambek angkara murka wis akeh para biksu sing mbok siksa ana pagunjaran Prabu Dandang Gendis bumi langit sepinangka dadi paksesen nek negara ing kraton Kediri sadungkapan bakal brubuh sadungkapan bakal brubuh Prabu Dandang Gendis Sang Prabu Dandang Jayapati Sang Prabu Dandang Patih Jayapati sak sampunipun Sang Prabu Dandang Gendis mapan ana wonten ing sanggaring pamujan lajeng panjenengan sura tembungipun sajak wonten perkawis suwun Jayapati apa bakal kelakon sadungkapan maneh Kediri bakal brubuh suwun menawi kados ngaten yen panjenengan maneges ngersanipun Gusti pikantuk wangsit saka Bathara Kandang Ampun yen to sadungkapan maneh kraton Kediri bakal brubuh sinuwun Prabu Dandang Gendis langkung prayogi panjenengan nuwun ego dhateng biksu Wiranta ingkang panjenengan pitados ampun ngantos Kediri ing mangkenipun brubuh. Lah iki ngenani bab biksu kabeh Bathara kae padha ngerti
kabeh para biksu akeh kang gak siksa ing Praja Kediri. Awit dheweke ora gelem nyembah marang Dandang Gendhis, nanging kene padha nyembah marang Gusti kang akarya jagat. Mongko ing donya iki bebasan Dandang Gendhis kuwi Gusti Allah kang katon. Wani-wanine para biksu padha nyembah karo sing gawe urip. Mula yen pancen biksu Wiranta nganti ora bisa madhangke jagat Kediri, siksa yen perlu nemoni pakunjaran. Timbalono saiki uga pangestu dalem. Kaget diko tinimbalan. Romas tatap pindhanipun sinam bareng gelap. Panjenengane lepas Prabu Dandang Gendhis. Karso nimbali biksu Wiranta. Bapa biksu Wiranta simat pepunden kula. Mila kalenggan menika kula ngersakaken rawuh panjenengan. Nadyanto menika mapan wonten ing sanggar pamujan. Awit wonten kawigatosan dhateng panjenenganipun Bapa Wiranta. Lepas Prabu sejatosipun wigatos lopo. Dene panjenengan kersa balik kaliyan biksu Wiranta. Nalika kula minggah ing sanggar pamujan, pikantuk wangsit saing ngersanipun Bathara menawi Praja Kediri satungkapan malih badhe rubuh menika saestu menapa boten Bapa Wiranta? Lepas Prabu Dandang Gendhis bapak kawis menika kobut sesat abang suri. Jalaran kula mengko dereng mangertosi mila saking menika lapet Prabu. Menawi dipun keparengaken kula badhe ningali saking kaca-kaca batin kula. Menawi kados mangkaken Bapa Wiranta. Bapa Wiranta, menawi inggenipun ningali dhateng batin penang ampun ngantos ing mriku meleset saking kersanipun Sang Prabu Dandang Gendhis. Om
wonten ing Praja Kediri. Mereka badhe prupa tapu. Saestu Kediri prupa. Bapak Wiranta, menapa sedaya wau mergi saking kodratipun Gusti ingkang gelar jagat menawi Kediri badhe prupa Bapak. Gusti Pakte Jepakti. Nggih. Leres kowe kang bagus. Ngendika panjenengan sedaya kula wau sampun dados kodratipun Gusti Kang Maha. Apa Wiranta? Rehning panjenengan ingkang dipun pitados Sang Prabu Dandang Gendhis saya-saya Bapa Wiranta menika biksu ingkang sidhek panjenenganipun menawi sampun kodratipun Gusti ingkang gelar jagat menapa boten kenging dipun wiradati. Pangapunten Gusti Pakte Jayapati. Menawi kenging dipun wiradati menapa syarat lan sarana kangge miradati menika ampleh Kediri boten berubah. Kodrat kula wau saged menawi dipun wiradati kanthi menapa kemawon. Apa biksu Kiranta sampun ngantos panjenengan derek para biksu ingkang sampun mapan wonten ing Pakunjaran. Kula nyuwun kanthi sanget monggo Kediri enggal kawiratgatana amrih Kediri tentrem slami-laminipun. Pangapunten Bapak Prabu Dandang Gendhis. Menika boten saged pun wiradati jalane sampun kodrat. Piye? Jal sapa ta? Ajeng. Pangarso. Ajar Kiranta nganti mati. Sang Prabu kapeksa kowe tekan pira. Piye? Ayo. Hidup! Dandang Gendhis! Hidup! Dandang Gendhis! Dandang Gendhis! Jaya! Ayo, sempre loro. Wiranta aja wedi urip.
Miranda urip tak patenani Miranda. Oh, Saya soporan sirote, saya pati. Romo dandang gendis kados iki. Koyo ini ono sawijining biksu. Tak ketulung krawat Miranda. Ujung para Prajurit! Bapak Biksu Wiranta. Panjenengan Bapak Biksu Wiranta. Rahayune Panji Kuning. Mangertosi panjenengan dipun polop dandang gendis. Ngalah Jayapati. Kula Bapak Biksu Wiranta. Kowe wis nyelametake nyawa. Umpama ora kepapan kono. Aku wis pasti saka tangane dandang gendis. Kula percaya ning mestinipun wonten perkarane kok Bapak Biksu Wiranta. Panjenengan atos dipun piloro dandang gendis Kediri nika. Anjir. Aku kongkon lapang suri cangkiman. Nak Mas Prabu dandang gendis. Pun ditiak-tiake. Tiak-tiake. Entoling Praja Kediri bakal buka. Monggo. Monggo panjenengan kula monggo. Monggo. Panjenengan Gusti Pati Jaya Sapa saking Kediri. Lan panjenengan Jayapati saking Kediri. Oh, jebule kowe Panji Kuning. Sing wis wani nyelametno Biksu Wiranta. Panji wis ngendikane sampeyan. Lho kok Bapak Guru Biksu Wiranta panjenengan polo ing Kabupaten Kediri iki mesti enten sabab lan musabab kuwi lho. Panji Kuning, ana cuman toko kowe wani nyelametake lawan Biksu Wiranta. Mergo pangantikaning Romo Dandang Gendis. Para biksu kang mapan ning Kediri kudu tumpes kelon. Kula percaya para biksu sing nganti mati saka tangane Prabu Dandang Gendis sing ora tut karo Prabu Dandang Gendis. Apalane nek Panji Kuning iki sabelo karo Bapak Biksu Wiranta. Panji Kuning, Piye? kok kowe nulungi karo Wiranta? Apa ki ngerti perkarane? Senajan aku ora ngerti amarga iki aku anak murite tak ibaratke wong tuwa karo anak. Nek ana anak sabelo karo wong tuwa iki wis pas. Amarga aku mbiyen bocah dipinterke. Apa alane? Panji Kuning, merga Biksu Wiranta
wirang rumangsane urip ana ing jagat Kediri. Mongko Wiranta ki sing dipercaya Sang Prabu Dandang Gendis. Lho, diperintah miradati ampleh Kediri ora kelakon prupuh. Kowe kok ora becus. Sing luput iki Prabu Dandang Gendis. Lu percaya kok karo Bapak Bisu Wiranta. Kudune iki percaya karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Panji kuling. Lanyu-lanyu pangcap. Ngeringi. Kowe ngluputake kawan Rama Dandang Gendis. Yen pancen kowe ngrojongi para biksu-biksu sing mapan ana ing Kediri, kowe bakal tak katutke dosane. Kowe kudu ngeringi ya. Prabu Dandang Gendis iki biyen dadi bupati tanpa wong cilik, tanpa wong desa ora kelakon. Lho iya. Sing kono sapa? Aku sing kono. Oh. Kowe iki lho bendino. Miranta. Kere kok kandhan karo piyayi. Lho aja ngono. Mbake wong cilik, mbake wong desa. Kowe ora ana wong desa modar. Ora iso. Iso. Ora ana wong desa kok cari aku modal. Wong desa ki malah ngrepot-ngrepot. Saiki tak takon. Orang mangan Sing kalau jujur. bantuan. Bendino iki mbok pangan iki apa? Sego, Sego iki asale saka beras, beras asale. pari, Pari iki asale saka wineh. wineh sing nandur. Wong desa. Kok mbok diajak kowe wong kutha kok ora mangan kaspal. Ganti. Lagi sandang penganggo nom kae. Latih Kediri saiki ora mangan sego. Mangan roti. Roti. Biskuit. Saiki manganem nek roti. Roti iki asale saka apa? Saka lepung. Lepung iki asale saka Telo sing nandur. wong desa. Lah iya kok tanpa wong desa modal. Iki lho kain iki. Iki wong kene kok ndumuk-ndumuk sandang penganggone piyayi najis. Percaya. Kain iki lho biyen iki asale ya kon desa. Ora iso. Ane ora iso ngayal tempiling diasem. Maju kuwi. Ayo jare. Saka desa. Saka bagus saka pabrik. Percaya saiki kain iki asale saka apa? Saka benang. Benang asale saka Kapuk. kapuk iki asale saka Randu. randu sing nandur. Wong desa. Biyen ya. Terus piye meneh? Bagus ya meneh. Bagus piye meneh? Golek cara liya. Ora usah ngajak bantah kowe. Ayo ngene lho. Sing perkara sing wis dipendhem sakjroning cepuri. Ayo buka lembaran anyar. Ora kudu. Wong urip iki sing digoleki ora rukun. Aku ora kudu rukun. Nek kowe ora gelem arep apa kowe? Lho, Aja lho. kowe tak anggap watu sandung aku. Nek aku wani karo kowe. Lho, diancel kaya watu, malang kaya ndok. Tak ilangke saka papane. Hei, teko kita.